selfie. Penumpang diharap turun kembali. Karena bus mau ngangkut lagi. Semadun. Tenang bos. Selesai ingkang kita suwun tindak dumateng sasono pagelaran suwe nomor giliran bapak-bapak. Bapak Bagong sing duwe rambut gondrong. Cak Anto Sunogiri. Cak Karwati Sunogiri. Cak Ir Dini Wonokerso. Yari Dini bareng Jonjangku saiki. Mari ngene ya. Ayo tenang. Golongane Jonjang mari ngene tenang, jangan gubuh ya. Sip. Tapi aja melu Jonjang kabeh. Sing ora celuk aja munggah, ora mut nggone. Bahasane wong ngombe sing waras ngalah. Dipun sarengi malih Cak Febian Sumbranom, Cak Tivin Ngaruh, Bapak Subit Purwoyo, Cak Bowo, terlondonge Pak Hartoyo. Siapa? Haikal, Febian, Esamus, kayak tak celuk tak mau rak munggah. Ya paling budek lari. Aju kasar-kasar, orang mesti wong. Kula serengaken Cak Petro Novarlos Pojok Ludombo Surakarta lho. Cak Ir Samus Sumranom, Bapak Kueni Ngaruh mari. Cak Bandri Ngadisari, Bapak Mila Ponayi mari ngene Golongan Jonjang. Bapak Santriman Ngadisari, Pak Salsa Ngadisari, Pak Kentono, Pak Sadit, Cak Ian Misnandi, Cak Misnadi sebagai calon. Laika Cak Misnadi ka. Laika wong iya. Ndi Pak Cino? Ayo baik galang lho. Bapak Rudi Putus, Bapak Kasiantosari mari. Cak Tony ngatas, Bapak Sumarso Sumbranom. Melu saiki ya. Ayo mok munggah. Cak Temo Wana Kersa ayo. Boleh bareng Jonjang. Bapak Sugeng atas, Bapak Heri Kapsul sing duwe 2026. Cak Prono Staeng, Bapak Karyono Staeng, Bapak Sudik, Bapak Prapto Ngadiwono, Cak Arifin, Cak Ladi Ketuwot. Sudah mari.
Gariskan, diluruskan. Jarang ruwel kaya dawet. Ayo mundur, Rek. Mundur. Sip. Wis pas. Iki duduk ke-11-an, ke-14-an. Toh, pas. Sinden sendene pratangga kian des luwesa solae Sepurane si besarak nek sarung. Sarunge tak gawa Pak Mila apa Nayi kok. tenan saya saji seso harane bangsa nawala nara butuh kai-kai nara butuh kai-kai butuh kumang siji kowe janar kono ukuran bergi nolak Samirah teleme malang Samirah teleme malang Hatina susah jalan disayang Ana cerita rikala zaman semono pahlawan Jawa saka Pulau Madura sing aran di Pak Sakera ingkang nambi ngusir Walanda belani nasib kawula Oh sampai apa ente apa kowe tresno tenan ya ente piye kok sampai tresna kondo akhirat yen mangkono kok sampai ya piye cu ente aku wale aja nganti paling apa cu ente tak kadakna cayu sok teko yang omahku ing dina siji songo loro wolu telu pitu Jo inte
mongko wiwelingmu Iku kuwi welengku aja nganti keliru iya inteh bakal tak estoke Aku pamit kok sampe aku piye cu inteh Jok kuwatir sak bakal aku temu Ngomongi Yo memikir kemyange ati Isut kitiani Isut apati Kemyange ati Yo memikir kemyange ati Isut kitiani Isut apati Masih akeh kemyange Tapi wong siji riko pilihan Umumnya macam kembyang ring donya Kembyang sing ono hapanya riko Gambyange ati ayo mong reka gambyange ati yang ison welasi yang ison asiki gambyange ati Kaya mong reka gambyange ati isun kedani isun asik masih akeh gambyane taman tapi mong siji riko pilihan maceme macem gambyang ring dunya gambyang sing ono kaya riko arum gadane mong riko sing ono tunggale gadane mong riko
Gentosan, gentosan. Ngapunten ya. Tenang.
Matur semanun dumateng undangan ingkang sampun paripurna penghormatanipun. Salajengipun undangan tertunda grup Jonjang. Tapi sing ora tak panggil aja munggah. Ya engko ora amot nggone. Ya, sing mari besar duduk manis dulu. Monggo. Bapak Diniir, Pak Ponai, Bapak Excel, 4 personil Ngadisari, golongannya Jonjang karo Poncowarno, ya. Wis, iki tok wis. Sing ora celuk aja munggah, gentenan. Tenang toh, duduk manis dulu. Mari ngene. Iya, oke sore loh. Maka dipun suwun Bapak Parti Toko Terup Wonogiri. Iki golongane Jonjang Bribil, ya. Ayo, ikut dong. Papat. Sip. Slumbit. Ayo, papat. Aril. Wis, ikut dong, wis. Wis. Ayo siki, golongannya gendeng tuwek. Ora oleh gawe ngombe ning dhuwur panggung. Ya. Ya, ora oleh. Ngombe ning isor wadahe kurang. Lep Pak, ya. Streaming. Pak Karji sabar dulu, mari tak golek kaca. Wis, barisan diluruskan. Wis. Wis iki wae. Duh. Arale, ayo. Pratarana panggaya labung negara kami witi sinden sandhaneng prabangga patut lamun patut lamun linulutan brengsek
jalaran yen kamu tuh rontek patut lamun patut lamun iki piye warahana iki piye warahana ayo yo jas lo asing saja asing rukun rukun karo kancane pripil kayu baru dipikir ning awak kuru pripil kayu nongko dipikir nang kelere pripil kayu jati dipikir manas ning ati lawang kowe sing marah-marahi iki piye warahana iki piye warahana lolo kota raya sakancane kuyup rukun tandang gawe brambang sak sen limo berjuang bela negara brambang sak sen telu berjuang timen bersatu ciu sak gelase aku melu sak lawase sik ngasuh ya mas ya mas kones sarwe jatno aja ngono ngono kuwi ya layu mas tejo teratno kones atma janata rahana jangono kuwi ya mas sangka
kere kabudayaan kita sambut zaman maju yo ayo aja kere amuti ana siti ati ati gandeng bete aran gandeng ujung sing asal uti Surabaya sudah mari wis ini gending klasik digandengi dangdut ya ora cocok turun dulu ya Jonjang ya aja diselingi dangdut le ora cocok. Nandi ngono ku mudune kek. Oh. Paran wis aja dhewe. Sesuk diwiyake isuk ya pokoke ora kliren iki lho, Cuk. Oh, neledok naksi lho. Monggo Pak Pramugari. ya terima kasih Pak Ponai semoga sehat selalu panjang umur rezeki loeh lah ngono tiap tahun rene tapi aja lali ning Adiwana wis pada kesuwun itu lho. matur semedun dumateng undangan sing duwe gending tuwek mari ya salajengipun Mas Karji Ponami Steng dipun sarengi Bapak Pardi Toko Terop Wonokitri 2 personil gendingi njaluk dhewe-dhewe ora masalah oke. Nah, setelah ini wong tuweke desa bareng undangan. Oh iya. Tenang Pak, aja gopoh. Tinggal enak kesusu Pak timbang kesekut ya. Suwe ora nate jemu. Jemu godhong meniran. Lawe suwe ranate ketemu sebisa tapi pikiran semoga atas permintaan Bapak Karji Ponami Bapak mantan Kades Iksan Nun sewu dumateng undangan kesemuanya nyuwun kesadaranipun nggih aja gawe umbe ning panggung live streaming. Oh, atas permintaan Bapak mantan Kepala Desa Wonokitri Pak Iksan Bapak Kades Heri dipun suwun. Lah ya re, Wonokerto kan grenting. Ya re, ayo wis. Iku kabeh wae. Loh iya. Yes. Oke Pak, sing dijaluki. Ora isa gendinge, ora. Yang ku wae wis. Engko golongane wong tuwek. Ya kepada undangan kesemuanya. Mbuh sing teka wetan kulon lor kidul nek berkate mulih jere Bapak panitia dikongkon mangan dikik nek marung ora pantes ya
Wis dicawisi, masuk ah. Cari Pak cari. Oh, no loh. Ora isa gedinge, Rika melu wis. Mari ngene bareng Pak Dimas. Ya, tenang ae, Pak. Sabar nerima. Karo Pak Ngatoyon, tenang bae, Pak. Sabar dulu. Kiandes lawasa solae. Setelah ini Hamewiti sinden sendane pratangga. yo iki pamongi Wanakersai. Calon petinggi Wanakersai. Serta Ertenimu lemaksana Gandes luasa solae Pratara bangga ya lebo negara Saci seswa Kiandes luasa solae Janar guna ukuran bundar Winola Trengato Gerwang rasa ganyan Jaya Samira kalame malang Samira kalame malang Atine sesaata semalang Janar kuno Aku rapat pergi Nolak Kiandes luasa solae Ngeteng klopak-klopakan masih muda
Wes sesuk maneh ya. Sesuk ringkes. Sesuk besane pinggire bawang karo jabuti suket ya. Ir. Tenang. Matur semadun dumateng grup Jonjang Bonjowarno golongan gending tuwek. Ingkang nembe mawon paripurna. Salajengipun ingkang kita suwun undangan sesuai nomor giliran. Ngapa? Ilang ibuke. Anake siapa iki? Kok ilang ibuke? Ya, perhatian bagi ibu-ibu sing goleki anake ana ring bali desa. Ki, ya. Sing makne maune gawe anak sing ketresut anake ana ring bali desa. Masa anake nangis goleki anake, goleki makne. Perhatian kepada Bapak Ibu yang merasa anaknya ketelesut atau hilang. Dari apa ya? Iki anak lare cilik lanang ya? Lanang. Bencong. Wah. Ngecupruse ponayi aduh. Bencong barang. Ponayi tak takoni jenenge. Ya, perhatian sekali lagi. Ibu-ibu wis ketemu. Wis. Oh, mesane ta. Pak, aja ditinggal anake, Pak. Pak, Bu, tolong ya anake jagan. Yo gawene ku repot, Pak, Bu. Sampai ngeden loh. Pak, Rika ku ngaya saben bengi. Ya masa kare ngrumat e. Lah iya. Blaen. Ditinggal nonton lodro ke anake kari. Iya bener, Subenana, Bapak Nereni ngoceh tok. Jari. Matur semadun. Kangge penghormatan selajengipun ingkang kita suwun tindak dumateng sasana pagelaran sesuai nomor giliran ya Pak. Piye? Tunggal Bapak Kusno Ngadiwono. Bapak Bowo Padakaya mari ya. Bapak Bowo Staeng, Bapak Suwan Staeng, Pak Timbul mari Staeng. Oh Timbul si jine, wah kemen Timbul. Staeng menyenangkan jenenge Timbul. Golongane Dharma wana ngitri sak mbrek lho. Bapak Iya Staeng, Bapak Sudio Staeng, Cak No Staeng, Cak Erdi Staeng, Cak Tegun Jedak Tosari,
To Susi nyetak endi to? Bapak Iko Steng. Bapak Wijaya nyetak Tosari. Bapak Pito Ngadiwana, Bapak Siono Ngadiwana, Bapak Akis Ngadiwana, Bapak Sukis Ngawu, Bapak Wid nyetak Tosari, Bapak Temok Wonokerso Mari, Bapak Wid nyetak Tosari, telontongnya Kang Bandi. Siapa? Bapak PT Ngadiwana, Bapak Hari nyetak Tosari. Perangkat desa tertunda ngadas Bapak Rio. Wonotoro Bapak Sutok. Bapak Dito nyetak. Bapak Wawan Ngadisari, Bapak Karifin Staeng, Bapak Rudin Tosari, kula sarengaken Bapak Ngatoyon, Bapak Kades Morjo Kandangan. Dipun sarengi Bapak Kades Dimas Balidono. Wong tuweke tak celuk dikik ya. Bapak Ismanto Sekdes nyetak tertunda. Oke, tenang, mari nih. Ki sore. Ya timbang sesuk besar dhewe. Tenang, Bos. Lagi, staeng tok iki. Cak Iko Staeng. Iko Staeng. KTP. Oke. KTP. Ayo barisan diluruskan. Janur gunung kunesi jarane
pinulo ya mas sekar pisan maneman pisang sesaji ning Tenang, beres. Jan kahuri nimas tingko saumpama rama nalata Sekakun priyayi sing putri seniwati kaya ning ngumpul wong agung mangesi Kunis kepati aman suti setenan malan nafsu seger tak santo pinapsa ing tapa praja
dulu nadyan datan pandangu nangis sumangke kalabu bapak pacar tunggung saka pinapan sepisan anjawat ke asto kaya-kaya wis ate suwarga apa ya iki tresna